patuhi tamu pangeran. Marak sowan kula pinanggih Wilujeng. Bekti kula konjuk mangken. Iku tompo panas iki kowe tampan ono nyek. Sanget anggen kula muni. Prayogake anggone enggah. Sira bakal nampa dawuh saka kersane Siwa Juru Menak. Nuwun jenengan. Wajuru. Kula semoga anggenipun bari badhe paring dawuh kaliyan Nyimenggung Adisara. Ngestoaken dawuh. Nyimenggung Adisara. Kula wajuru. Kaget sliramu ditimbali karo kengreka Panbanoma. Nuwun jenengan wajuru. Leres. Wontenan boten agak sabenipun wajuru nimbali kula wonten ing kesowanan wajuru. Ya. Ngene yo. Iki agi bater-bater perang antara Purabaya karo Tanah. Niate penembahan pas ning Purabaya kuwi bakal mbahlekno. Bakal nglumpuhake ning negara Tanah. Mula kang sapa iku kulo aja dikangelan. Minangka mutuhi peperangan meneh ana ing Purabaya. Supayane Mataram uga bisa unggul ibu mengkulung Menawi menika sampun dados kersanipun wajuru, kula kantun derek kemawon wajuru. Lan kula sedya badhe nglampahi. Piye sliramu sabu? Kula sabah wajuru. Ya. Nuwun sewu pangeran. Menika rayi dalem Nyimenggung Adisara sampun nggadhahi kados pangandikan panjenengan. Nanging matur nuwun. Gus Puji. Nyimenggung Adisara menika jejering wanita. Kok badhe kalampah panjenengan. Wonten ing Purabaya. Panjenengan dalem menika sampun kula pepatah. Ing wau kula sampun paham. Bilih peperangan menika pancen inggih. Namun kula lan panjenengan kedah wonten akal ingkang dipun kedahaken supados Mataram menika samsat. Pramila panjenengan sampun gadhahi waswate cekap ingkang bapa ingkang bakti memanuhi lampahipun Nyimenggung Adisara wonten ing Purabaya. Nanging kedahipun wajuru menika mangertos. Nyimenggung Adisara menika sinten wajuru? Kula pitados Nyimenggung Adisara menika Sijandar. Namun peperangan menika mboten gampil. Kedah mawicara supados Mataram unggul ngaten kados pun ngidhekaken kala wau nulinggih Sunan Giri wonten ing Merapen menika. Nyimenggung Adisara. Kula kantun. Apa sira saged tenan maju ora ing peperangan? Nuwun pangapunten Kanjeng Panjenengan. Sinaosa kula menika palestri. Ananging kula menika jejering prajurit ingkang kedah ngatonaken labuh-labet dhateng negari Kanjeng. Mulai ngaten wajuru. Nulinggih Kula nderek kawulipun wajuru. Nanging kula suwun panjenengan tanggal jawab perkawis menika wajuru. sampun kuatos kula ingkang badhe tanggung jawab. Lajeng minjang menapa sumangga abdi dalem pun Nyimenggung Adisara pun supados larap menang wonten ing Purabaya. Wekdal sakmenika ugi monggo kula aturi lumarang wonten ing Purabaya. Sak panes Nyimenggung Adisara. Kula tambahi pangestu lagi. Kula pamit. Kula ingkang Nyimenggung Adisara
ngono. Ambune program Seniko. Apa? Lakukan wae. Aku dulu pegang.